aku. Wis sak tembung karono becik. Ning opo? Tansah swara pangislane wong tuaku. Satemah aku mentol luwe-luwe. Mbak Yumu sih seira. Mergo melu campur bapak ora iki. Wong tuaku ora luput. Wong tuaku sepira karo anake yen tu anake ora duweni rasa tresna karo priya. Kudune kuwi ora meksa, Kapten Asaro. Risia, ana ing papan kenanane mung aku karo kowe. Kowe sambata sing kaya ngapa bengok sing kepriye? Urung tan wurung keprungu mung karo andanku. Karo rawangku. Kowe uga ora bakal. Mula yen kowe manut oning papan kene bakal kepenak uripmu ora bakal nelongso. Ning yen kowe ora manut tak oke sak dosane wong tuamu lan kadangmu. Luwih becik aku tumekaning pati tinimbang aku mati karo kowe. Aja. Bisa diuyak-uyak karo pawongan. Tiang niku aja ngepek bojo kali kula ning kula mo. Arep ngepek bojo kowe. Nggih. Okay. Sik, sapa jenengmu? Kula Raisa. Raisa. Nggih. Okay. Ditepungke aku Sati. Sedulur Sati. Iya, bener. Aku njaluk tulung. Aku wedi mergo wong tuaku karo sedulurku wis dadi korban dipateni karo Kapten Lasaro. Kabeh wong tuamu wis dadi korban. Nanging kowe ora seneng tenan. Ora. Nek pancen kowe ora seneng, aku sing bakal sabelo karo. Tenan yo. Iki Resia iki ora tresno karo kowe. Ora tresno. Bener. Ora tresno karo aku perkara ana ngarepanmu. Coba kowe seminggir tresno karo Kapten Lasaro. Iye. Tak jaluk aja mbok bacutke anggonmu bakal ngepek bojo karo Resia. Jalaran nek nganti kowe ngepek bojo karo Resia ora mesakke Resia. Dheweke ora tresno karo kowe ora bakal nyiksa karo batine Resia. Ana pepitungan apa kowe karo Resia? Aku ora nduwe pepitungan apa-apa, Nak.
Ngomong aku dijaluk tulung karo si Resya. Ngomong durung bacot dadi pangorbanan sing kaping pidho wis semingkira tak bacotake boyong Resya. Bisa kowe boyong Resya nek bisa nyingkire aku. Thank you.
Pak Iman sumikir. Wis randeni papan dunung. Ora. Saiki ngene. Sah reh ning aku ki welas karo kowe. Mesake. Umpama iki umpama lho ya, aku ora bakal meksa rasamu. Umpama nek kowe tak pek bojone kepiye? Emoh. Heh? Emoh. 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 Lawang kur umpama kok. Nek tenan yo gelem. Dadi kabeh mung perkara umpama. Iso no. Yo saiki tenan. Tenan. Kuwi tenan. Gelem nampa aku apa anane? Aku gelem nampa sakutuwe. Sakutuwe. Tenan. Aku yo gelem. Kuwi gelem. Heeh. Ora kanthi rasa kepeksa atimu. Babar pisan ora. Tenan. Pancen kowe gelem saiki kowe bakal takjak bali ning desa kowe dhisik. Oh ngono. Iso ayo. Ayo. Sampeyan iso maca ati kula. Lho, wong tuwa kuwi mau wis luwih ngerti. Nyuwun sewu. Bapa Minister Saul Mahmud. Ngeten nggih. Menawi kula tintingi, kula timbang-timbang, kula matke kanthi permati. Sak tenane sampeyan ki ora mbiyantu kalian kula. Ning sampeyan kelorotke kula. Dasarmu apa? Dasar kula. Kedadosan wonten ing lautan Sahara. Nalika prau kerep wonten tekane sadi
ingkang paring pitulungan kalian Putri Siti Rohana. Ya. Terus rumiyin kula sampun mojokaken kalian Kursadi. Ning wonten ing sidang agung Kerajaan Turki. Lareke kula ingkang kawon. Malah sampeyan kuwi belani Sadi, ora belani Jenderal Muhammad. Nggih napa mboten? Cukup. Mboten namung menika. Apa maneh? Sasampunipun Siti Rohana menika uwal saka bebaya. Malah si Sadi menika dipun angkat dadi ajudan. Menapa menika mboten nyonyok raos sing manah kula? Monggo sing kepengin dadi ajudan pribadine Putri Siti Rohana menika kula. Ya. Ya. Mula aku ning pendopo nyalahke kowe goblok nggonmu arep ngatasi Sadi. Gak ibaratake ana pendopo kuwi wis panganan kari emplok. Ning kedadean kuwi ana lauk sarep. Kowe duwe panguwasa tunggal. Sora Hasan kuwi mung ana dlamakmu. Sejene kuwi kedadean Siti Rohana ora eling. Ono kok goblokmu Sadi ora tok pateni. Lah niku kowe iki jenderal. Duwe pangkat, duwe panguwasa. Adoh karo kerajaan Turki. Laut sara. Wong sapa sing ora wedi karo Jenderal Muhammad. Ngerti? Mula kowe gelem ora gelem kudu kalah. Kalah seksi, kowe rango seksi, kowe rango bukti. Ning semono wong tuwa Jenderal Muhammad, isih golek dalan. Isih golek dalan. Ning lho sewu. Menawi kula tingali saking katebian. Antawisipun Sadi Baik kalian Putri Rohana. Ya. Nek nyawang sambang liringing. Putri Siti Rohana menika kaya-kaya ana rasa kalian pun Sadi kena kowe luding kowe ndakwa kowe sujana kena ning kudu ana bukti lan nyata nek durung ana ning kon sewu sedaya kala wau dumunung wonten ing raos nek kula niku nyawang si Sadi ungkasah reruntungan kalian pun Siti Rohana. Kaya-kaya dadaku ki mengkap-mengkap. Wong lanang ki ora kowe dhewe. Aku ki wis tau nglakoni stres. Mergo aku sujana, wong sujana kuwi entek-entekane ora bakal ayem, ora bakal tentrem awak dhewe. Nggon sewu, Bu. Rehne sampeyan iku duwe kegayuhan kepengin nguasani kerajaan Turki. Iya. Mongko kula sampun bantu sampeyan sak wutuhe kanthi kekuatan kula. Ning nek setunggal menika nanti sampeyan ora iso ngobetake, ora iso ndhaupake kula kalian Dewi Siti Rohana. Aja ngarep-arep kula bantu karo sampeyan. Ya, matur nuwun, Jenderal Muhammad. Aku boleh dinokan becik supaya mengko Sadi bakal gak lara pake marang jurang kasengsaran. Kula pitados dateng pamikiran panjenengan awit wonten ing kerajaan Turki sapa to sing ora ngerti minister Saul Mahmud lho menika tokoh ingkang dipun golek-golaken lho lek mong ajis apa to Abdul Aziz. Kuwi ndak ibaratnya ke boneka. Dengar ke ngalor-ngalor, dengar ke ngidul-ngidul. Kuwi mempercaya karo aku. Aduh, Jus.
Kis. Ini yo lagi ki. Aku ngerti Kapten Lasaro. Kenanangan. Bentuk gue gede duur. Nyalimu cilik. Tempe. Cinta mama. Sito, sito. Sepindah ini, kursi ini sepindah ini. Ini kula liya kendel. Ini gandeng wis wedi sik. Suara mak geruduk mboten kula mak ratap. Wedi wiwit kapan Kapten Lasaro kuwi duwe rasa wedi? Kowe ngerampok bandane wong desa. Para sedagang ngerampok kowe ora wedi. Lah kok kowe wedi kuwi wedi apa? Sik. Wedi apa? Iya. Ngomong sing cetha mengko nek luput diluputake yen bener aja bener ge. Mati salah. Alah, alah. Wes to, wes. Angger kumpul kok kaya ngono Jendral Mamat disabarane. Nggih, kowe wis ngerti watake